Ngrengsengake pasamuan suci ing mangsa-mangsa rekoso. Panglimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 28 Oktober taun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 6 ayat 12 tekan ayat 19. Para tresna pelem kinasih bareng karo pasaman suci sak jagat. Dina iki awake dhewe padha mestakake rasul loro, Santo Yudas Tadius lan Santo Simon Selot. Kitab suci ora atur gegambaran kang gamblang ngenani priagung loro iki. Mula saka iku, aku ngajak kita kabeh sethithik ngangsu kawruh saka buku Para Rasul Yesus, Kisah kelompok 12. Anggitane Suwargi Rama Darmawijaya. Katitik saka asmane, Tadius ngemu teges tumemen, tabah, teguh lan tangguh. Saka asma mau bisa kadudu teges menawa anggone nggayuh kekarepan, Santo Yudas ora wedi lara, rekoso enggo pati minangka tingkat ngrungkepi bebener. Kanthi tembung liya, Santo Yudas dudu wong kang gampang nglokro. Dene Simon Selot katitik saka asmane ngemu teges fanatik marang agama lan budaya Yahudi. Demi lestarine agama lan budaya Yahudi kang ingancam dening panguwasa Romawi, Simon Selot rila labuh-labet masrahake jiwa raga kanthi lumebu ing kelompok pejuang militan kaum Selot. Kanthi timbalan minangka rasul, Gusti Yesus kersa nyawijikake sifat wong sakloron. Asile mesti banget ing ngedap-edapi. Semangate wong sakloron luwih-luwih sakwise tinilar Gusti mekrat menyang swarga. Kapribadene wong sakloron tansaya nambahi tumemen sarta teguh kukuhe pasaman suci kawitan kanggo ngayahi piwulang dalem Gusti sarta kanggo ngadepi maneka pepalang, pangreridu lan panandang kang niat menggak lan ngrusak tuwuh ngrembakane pasamuan suci klebuning keselan numpes para wargane. Mula labuh-labete rasul sakloron mligine anggone ngiyatake pasaman suci ing mangsa rekoso pancen prayoga dadi kaca benggala para pendherek dalem Gusti Yesus ing sakdawane jaman. Para tresna pelem kinasih, sadawane jaman pasaman suci terus berjuang ngadepi prakara-prakara kang nyandung trimpet pasamuan. Mula saka iku, tumeka kapan wae sifat teguh, tangguh, tumemen banget kabutuhake kanggo ginayuhe sawijining ayan lan gegayuhan martakake kabar kabungahan. Sifat teguh, tangguh lan tumemen dadi dasaring sifat berkurban utawa labuh-labet kang tulus. Sifat teguh tangguh tumemen tansaya kukus santosa rikala kasawijikake karo sifat kendel kebak pangandel, ora wedi lara, ora wedi rekoso lan ora wedi mati, sager Gusti tetep nomor 1. Saka kene pasaman suci bakal antuk kekuatan linuwih kanggo martakake kabar kabungan jroning mangsa-mangsa kang ora ngepenakake, mangsa-mangsa kang ora kalis saka maneka pangreridu, pepalang lan bebaya. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama sunaring bebener sayektos, awit saking pamartosipun para rasul kawula kepareng wanomring kamulyan asma dalem. Mugi awit saking donga pangestunipun Santo Simon Tadius sarta Santo Yudas Selot pasaman suci dalem tetep tuwuh ngrembaka subur minangka pratandha kaslametan lan tansaya kathah bangsa asrah kapitadosan mring paduka. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.